Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merapi dening Putu Aryono. Merapi saka kadohan katon gagah. Asep putih dedel ing awiyat. Tilas dalan lahar katon cetha. Kena sunare yang bagas karong. Merapi saumpaman kowe bisa cerita kabeh kadandean ing tanah Jawa. Wiwit jaman Mataram kuno nganti madeging Katro Ngayogyakarta. Merapi seleramu anyesri kerindaning bangsa. Wiwit nalika ngusir penjajah Walanda. Zaman Mardika, zaman Soekarno, nganti zaman Soeharto, zaman Habibie tumakaning Megawati lan Susilo. Merapi dadi saksi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.